aman iso maca Quran lancar ngono kuwi. Ngono kuwi rumangsamu langsung iso-isomu dhewe. Rumangsamu kuwi hebat-hebatmu dhewe. No kene mara ana tepeke ngadeg greg. Terus ustad-ustate barang kuwi mara-mara langsung lancar lek maca ngono. Rumangsane nang pinter-pintere dhewe. Hebat-hebatmu dhewe. Jaduk jadukmu dhewe. Wis ngantuk kuwi ben melek kok. Rasain. Jantungan yo rasa budal ngaji. Iki justru malah sok terapi. Yang jantungan langsung waras. Lek saiki sampean iso lancar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd. Minhum man kallamallahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Biyan ya bismillahirrahmanirrahim. Til kar rusulu faddal na. Lho sampean biyen gaya kaitane ngapalno huruf hijaiyah. Alif ba ta sa jim ha kho dandang rusak. Dal dal ro za sin shin shob bot bok do ain wain fa qaf kaf lam mim nun wawu ha lam alif hamzah ya. Terus munggah pelajarane alif fathah alif wasra' alif dhamma'u. Yang banter tak lah, bak fatka ba, bak kasrobi, bak doma bu. Mem fatka ma, tak fatka ta, mem doma mu. Matamu dewe. Kok munggah neh pelajarane. Alif ya sukun fatka ai, lam fa sukun fatka love ya doma you. I love you too. Sing tuwek rasah melu. Ya iyalah. Alif ya sukun fathah ai, mim sin sukun kasrah mis ya domahyu. Sama aku juga kangen nak kamu. Aku malah eling. Ya ono TPK koyo ngene iki. Nah, wali santrine kon bayar sahriyah. Taulang 10.000 nunggah. Begene yang ono. Ono sing nunggak-nunggak sahrian. Ono lha iku kudu ngirengi. 6 wulan gak dibayar. Lah zaman biyen no. Mulane gawe kapur. Lah gurune ketekan kapur, gak iso nulis, gak iso mulang. Angger ditagih semoyo, angger ditagih janji, angger ditagih janji. Wali santrine ndableg-ndableg bayar sahrian. Akhire anak-anake kate mulih iku diulangi ambe gurune. Anak-anak nanti dibaca di depan bapak ibunya ya. Ya Pak Ustaz. Ba fatha ba ya fatha ya ro fatha ro. Ba ya ro. Arek pinter ya diwaca kok. Bapak Ibu mau untuk TPK diulangi karo Pak Ustaz dikongkon maca. Ya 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 nak pinter diulangi piye nak diulangi ya apa nak? Bapak kaba ya bapak kaya ro fakaro bayaro. Perasaan wong tuane rumangsa duwe utang. Disender iki ambek gurune. Gak kurang akal anjene wong tuane ya tau ngaji. Jadi meneh anake kate berangkat ngaji iku diulangi. Nak. Iki kok waca nang gone gurumu nak ya? Ya apa, Pak? Ya sin fatkasa, ba fatha ba, ro fatha ro. Sabar ro. Anjene gurum duwe duwe.
Kanca temen nang arepe gurune. Dikongkon sabar karepe. Lah gurune sabar lak sedina rong dina. Lah lek terus-terusan yo gak iso tuku kapur wong drijine gurune ya gak kena dikene nulis. Gak kurang ana akal gurune. Wis wani ngajeni anak ndok kene yo kudu tanggung jawab, kudu gelem bayar. Mboyo apa carane? Akhire anake kate mulai diulangi nek kok waca yo nggone makmu. Alif doma u sin fatasa ha fataha usaha. Yo mbok yo apa carane mbok atur petik kaya apa usaha golek dhuwit. Lah wong tuane gregeten wong anjene gak duwe dhuwit temen iku kon usaha tekan dineh wong utang wis gak urung iso bayar. Iku pokoke sing penting anake berangkat ngaji ngono ae. Diulangi kon maca nang gurune. Wis pokoke maca nang gurumu nak tok fathah to ro fathah ro qaf fathah qo to ro qo. Malah gurune dikongkon torok. Jare gurune, nek wis mulang gak bayaran malah dikongkon torok. Wis jan wong tuamu jan kebangeten, kebangeten. Iku akhire terus wis iku nak yo. Engko terakhir iki waca nang wong tuamu ya. Wong Pak Ustaz iki wis gak bayaran malah dikongkon torok. Engko waca sing banter ya, membat kama, tapat kata, memdomamu. Akhire nasibe TP kene ya apa? Yo bak ndomabu, ya fat kaya, ro fat karo, buya ro. Bak TP kepikiran ya wis. Mangane sama ada adek nunggak. Nggarai TP kene buyar.